Terima kasih. Alhamdulillah. Cek. Jeh, sugeng dalu macange Mbak Limbu. Nggih wilujeng dalu Mas Mas Dodok nggih. Nggih. Oh nggih Mas Dodok. Alhamdulillah. Nggih. Panggih kalian jenengan nembe sepisan iki. Alhamdulillah saged Nggih. kepanggih nggih. Nggih, alhamdulillah. Pripun? Kali Mas Chandra jenengan ngurusi saweran teng mriku to. Niki lho. Ngantos kebelibet Lah nggih, kula sampai bingung iki sing Nggih. ndi sing diwaca. sabar yen mangke Nggih. wonten wedale piyambak. Ya Pripun, pripun? alhamdulillah nggih Mas nggih. Nggih. Terus pundi pawartosipun jenengan? Alhamdulillah kula sae. Sehat nggih? Sehat. Alhamdulillah. Semono ugi kula pangestu panjenengan kula nggih sehat. Alhamdulillah. Lampah mriki wau nggih lancar, perjalanan nggih lancar. Alhamdulillah. Alhamdulillah tenan Mas. Tinimbalan teng dalemipun Bapak Maiman. Maiman nggih. Pak Maiman. Maiman. Pak Maiman. Pipin. Hei, Set. Iki lho. Apa to? daleme sapa? Pak Maiman. Maiman. Nggih to Mas, leres. Nggih Pak Maiman. Nggih Pak Maiman iki. Kowe iki melok tanggapan ning gone sapa to kowe iki jane? Iki gak sedekah bumi to, Jar? Sedekah bumi gedul Lho. mono. Kok ngawur sedekah bumi. Wong ditimbali iki Modele sapa? suasanane kayak nang bali desa. Bali desa piye? Pancen ngeten iki kondisine Iya, Mas. iya, iya. Kahanane nggih. Ya ngeten. go nganti kaya numpak elep dawa. Kowe iki sing mbok delok kok sorno-reno. Alhamdulillah. Pancene keadaan ya. Menika Menika sik to apa? Kowe ki omong dhewe. Aku ki lho jek ngobrol karo Mas Chandra gaul SSN. Tendra gaul. So, Mas Chandra gaul SSN. Sing gauli apa? Sing gauli bojone dhewe to kok iso takok sing Urung duwe. Dereng gadah. Hop, wes. Hoi. Apa piye? Apa piye kowe Angin ana lho, apa? Bandre. Lah wong enek angine kaya ape kena ribut kowe jane iki nyapa lho kok iso. Aku enteng lho, kowe gede kaya. Pancen aku kaya Trah yo kota angin lho Mas. Nggih. Ah injih kota angin luar Kota biasa. angin kok. Kula mlampah paweng lebat-lebat to. Lebat-lebat Nggih. mungkin maksudnya. Wow mlampah teng mriku. Jenengan alhamdulillah nggih Mas sehat nggih. Alhamdulillah kula sehat pangestu panjenengan. Jenengan daleme pundi to Mas? Kula asli mriki. Mriki Badul mawon? Nggih kidul mriku. Lek kali Pak Maiman pernah napa jenengan? Kula kali Pak Maiman nggih. Dulur, ya, dulur. Dulur. Alhamdulillah berarti mriki sambatan mboten bayaran jenengan. Lah, dalah. Coba aku wong adoh Mas. Jare sapa wis lunas kok. Wah, lha kuwi dulur model piye to kon jalan bayar? Dulur kok jek doyan mangan dulur iki piye sampean iki? Maksudnya Jane apa lho kok? Nek kula nggih boten maksudnya kanca-kanca. Kanca-kanca yoga. Nggih kanca-kanca sing Lah mburi niku. lah nggih lek jenengan kalih Pak Maiman kan dulur. Nggih, Dadi dulur. mboten mikir masalah Boten, anggaran boten nggih kula to. boten estu boten. Tenan. Boten tenan. Mboten kok model terus meloro. Mboten. Lah trah raine ngene kok. Ampun ngaten ah. Ampun nesu ah jenengan. Boten, boten. Jenengan nyuwun sampun krama dereng Mas? Dereng nikah? Walah, donya wis tuwek urung rabi iki piye? Ndang gage Mas. Iya ya Mas. Usia pinten to jenengan? Kula 28. 28 Ya. pun cukup jane pun wancine jenengan niku 28, nikah. 28 iki wis pas. Wong kula riyene 25 lho. Oh jenengan 25. 25 Oh. bojo kula selikur wis cocok niku. Pun langsung nganu nggih. Alhamdulillah nikah, langgeng nggih. rumah tangga nggih. Alhamdulillah nggih siap pengestune nggih ngoten niku lho. Wis kula suwun niku. muga-muga. Jane namine nek rabi nggih kudune trah Jojo yo pati bisa rezeki iki wis ana dadi sing sing tenanan. Ya apa to kowe iki lho apa to jane kok sak Kuwi melu apa ora ta? ribut iki wong. Nanti jodoh ora kena mau atur 28 wis pas niku kok. Wong kene aku telu-telu lagi payu kok. Sapa ngerti kono payu 7 telu lho. Piye? Kowe berarti ndongakno dalange Loh, tuwek terus lagi ora. rabi. Ora usah ditungakno. Lah iki usiane pira to kok boros ngono. 28. Mosok kula boros ta, Pak? Boros piye? Boten. Sabar Mas, sabar tenang. Trek komen kadang ngomongane pedes Mas. Aku ini nek urung Aja dalang iso diambil. misui aku urung puas. Ya, Saiki tapi wis kan- metu dampute aku seneng. Tapi kan delok keadaan kahanane to Mas. Wong Padahal apa 28 modele ngono kok. 28 jek ketok enom jek ketok Nama bagus. apa kowe nak nyawang piye? Ngelumut ngono lho. Kowe aja nyepele dalang lho, kowe aja. Ora maksudnya Aku dikira lumut iku padane rai pager. Nggih. Maksudnya iki Banget watu kali. kape. Ijo lumut. Iya. Ya ning ngono ora masalah. Lah tapi sing mbok sawang kok wajahe Mas Dalang, wajahe delok to lumut ngono tok. Wah, anu surjar apa wis kalah. Halah apa yang ngomong kleru kok iso. Mas Dodo kali Mas Dalam. Komet. Nggih. Panjenengan ini asli Bojonegoro napa? Nggih, asli. Nggih apa aku sing Bojonegoro. Lah nek jenengan? Bapak kula Bojonegoro. Oh. Ibu kula Jawa Tengah. Anu Pati.
Mboten. Pundi? Mbah kula Jawa Barat. Lho. Kok waduh. Ora mare wong kene kere kok dadi Ngomong kere. Pokoke kos nang kono kok entek wektune ganti pindah kos. Tegese iki nyuwun sewu keluarga saya itu keluarga apa namanya? Ketlarak. Ketlarak gundulmu. Suwi kok kowe. Mandiri dhewe-dhewe ngono lho Mas. Iya, iya Dados betul. badhe nikah langsung gawe omah teng mriku ngoten niku. Lah Mbah kula niku kula. remen kalih panjenengan mengikuti teng anu niku. Lah remen Dek mboten nate nanggap. Dan anu ana anu niku lho. Lah kok saya terus stroke ringan to. Kowe kok iso stroke ringan Lah iki nek omong omongan. ngono ngono. Ayo sing jenenge rego nek rupa to Mas kok. Nggih, betul. Apa ngomong niku to jenengan? Nggih. Administrasi ngoten to? Ya. Wis to, wong Lah. padha-padha kanca senimane. Nyuwun sewu, seniman kuwi lek dijaluk diparingke, Nek dituku. lek dituku larang. Ngoten Ya. niku. Mulane jenengan nyambat insyaallah kula kalih Larang. Mas Komet boten berangkat. Ya ta. Seksana. Tapi kan buwo becek kula buwo. Iya. Ngono kok. Tak omong, Nyopo kowe iki? tak omong karo Kowe ape omong? Iya iya. Wis bareng ngece dalange kaya lumut watu lumut piye Eh omonganmu? njaluk sepura. Ya sepro sing kena sik tak atur ki. Ngomongnya kok Lah modele nyuwun sewu Mas, anu Mas Chandra Gaul. Pripun? Mas Chandra Gaul. Andra ngene Pak kok welek. Kaya cah Jakarta gaul. Chandra ngono. Lo gue kuwi gaul. Nganjuk Chandra gaul. Lho sampean rung-rung nek dalang Nganjuk werna-werna. Lho nggih to. Sampean rung-rung sing kentir niku ngenten. Sing piye? Kentir niku ngenten. Ngendikan kentir kaya ape nyokot mic e. Kentir ngoten mawon biasa nggih krungu lho kula Dalang jalan. Sodron niku ngenten. Ngenten, maneka warna nggih. Nggih. Komplit tok nggih. Komplit. Mulane iki tiyang mriki niku remen kalih Lho budul. nek Nganjuk niku trah gudang. pecele wis metu pecele. Kok iso ngurusi pecel bareng iki iso. Sing mbok sawang kok cerigisan teko ndi-ndi kok kowe iki kok iso. Kowe pengen ngomong? Iya iya. Ya. Nuwun sewu Mas, kula atur niki. Nggih. Kersane lek omong ora numpang nindih ra Monggo. penak kabeh. Ya. Iya to. Nganggo anu kode. Heeh. Nggih Mas nggih. Oke. Kersane kepenak nek Ya. omongan kalian jenengan. Monggo. Iya. Nek aku kowe pengen ngomong, aku pas ngomong kodene gampang. Heeh. Tir apa tur kena. Tur ya. Berarti nek aku tur ngomong. Ganti kowe sing ngomong. Oke, siap. Nah. Nggih. Ngaturke sembah nuwun nggih Mas Chandra. Nggih. Dumateng ingkang ngamgugati Bapa Mainan. Teng Tur. lagi teng Teng dalemipun Bapa Maiman kagungan kajat nggih menika Walimatul Khitan. Ya, Sing betul. dikitan sinten Mas? Mas Faiz. kula. Mas Faiz Idris Bawasir. Betul. Namung saged derek dedonga mugi-mugi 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 Mas Faiz dados satur. Nang guyu to Mas. Lah kula niku kok Tak jak sepel kok malah. kuwi tegese seneng. Seneng apa ngenyek dhewe kok. maksudnya niku Sampean gak kudu tur. lagi saturan menurut Wis meneng aku sing takok. Ya wis ya wis. Mas Chandra nggih. Ya. Ah Sugeng Pitepangan nggih. Nggih. Anu dalang nggih jenengan. Nggih. Mbak tukang obat. Itu meneng tak omong-omongan. Jelas dalang mbok takok. Ngeten iki debak ya betop ya Mbak, Pak? Boten. Oh, mboten. Boten. Oh, nak menawi jenengan usung-usung keng griya ngoten Kok iki. pertanyaanmu ora berbobot belas to kowe. Wis ora bobot iku kowe iku lho. Lah nyapa? Lho karuan dalang sehat ngene. Sehat ya Pak nggih? Sehat. Lah nek ora sehat mosok medhep wayang saiki tanggapan. Wis karuan sehat ngene iki aja takon. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe gapyak semana. Ning aja kelamisen nemen-nemen. Piye kelamisen piye? Ngeten iki debek beto piyambak napa disediake iki? Tur. Oh, enek ture gitu. Pripun? Wis Mulai. mulai. Jawabane napa? Beto piyambak napa disediakne? Nggih, niki wau kula anu, Beto piyambak. beto piyambak. Saking Soalnya- dalem. Saking dalem. Awis lho Mas selawe lho ngeten Niki, niki. Nggih tak sepak tebak ngeten niki. selawe ngeten niki. Berarti jenengan dalang sing cerdas. Ya, ngeten Nggih, niki nggih, mengke nggih. damel latihan teng Lah. nggih. Nek pun bar ngeten iki. Ayo turo. Mboten. Oh. Kowe gak ngetur. Gak. Aku nek bahas debek iki gak tur. Lah kowe ndambah sapa neh kono diterusno. Nggih. Niki ingkang gadah damel Pak Maiman, Ya. Ibu Pipin. Monggo jenengan ngaturaken menapa Mas? Sunatan ta nggih? Sunatan. Mugi-mugi ingkang dipun kitan sing disunat dados putra ingkang migunani tumrap nusa lan bangsa niki wau nek mboten klentu pun mucuki nggih.
Nggih, niku Mas wau. Faiz. Mas Faiz niku. Mas wau. Faiz menika nyuwun sewu duwe hobi ya dalang. Dalang. Bakate ning dalang alhamdulillah didukung kali orang Tua. tuanya. Iya. Luar biasa teng mriku mpun enten napa menika. Nggih mugi-mugi Clear. mboten sekedar hobi tak namun menjadi hobi yang menghasilkan. Amin. Betul, Kastune betul, ngoten, betul. Pak. Nah, nggih mugi-mugi panjenengan nggih paringi laris. Amin. Laris. Nggih, sinden-sinden niki nggih laris. Niki sinden jenengan nggih. Nggih, Nggih, niki adatan nggih sok melu sinten mawon nggih tunggale Pak. Oh nggih nggih. Sinten mawon. Nggih nggih nggih. Sindene mening-mening ya, Met. Gede-gede. Kok iso ngomong Loh, kok iso gede-gede ngarani lho, gede tungane piye? kondi lho kowe Lah, iki. aku yang ngomong gak iso tak gawe-gawe. Lah iki yo mosok sampean iki Lah nek iki gede. urung masuk sinden ki jek AS, AS ki apa? anak sinden. Anak sinden. Mosok enek kok anak sinden ki nyapa lho kok Ya nek masuk sinden kok majer kabeh kok ya. Majeri kok yo sapi lho kowe iki kok iso. Sinden ki ya manak kok ya. Mana yo mana lho apik-apik lho mening-mening. Apik, dongamu apa kanggo sing gadah damel? Dik Faiz khususnya sing dikitan mugi-mugi dadi bocah sing soleh ya le ya. Mana? Mana Dik Faiz mana? Lho, Dik Faiz lho Dik. Kelas 1 SMP ya. Alhamdulillah mugi-mugi mosok ki wis tuwek Faiz ngene iki. Mboten to. Faiz kok wis brengos e kandel iki ndak. Brengos tukul dhewe mau ape mau atur? Ora ngatur. Brengos barang kok mbok. Umume lek bocah cilik sunat niku mestine kan urung duwe brengos ya Mas ya. Betul. Mosok wis jek cilik kelas 1 SMP kok brengose Brengos. kuandel. Mugi-mugi dadi bocah sing soleh ya le ya. Pinter sekolahe dadi juara terus tercapai cita-citane. Amin. Sing penting sampean iso bekti karo wong tuane, ya. Amin. Sampean suksesnya kaya apa nek gak bekti karo wong tua nelongso le. Tenan. Sampean dadi pegawai, dadi pejabat, sampean ra bekti karo wong tua nelongso. Nelongso. Tenan. Nggih. Sampean dadi pegawai dhuwur tapi sampean ra bekti karo wong tua nelongso. Nelongso. Iki apa to srun? Tak bantu dadi Bantu apa kok tak iso? bantu sedih ngono lho. Sedih piye? Lah kowe dongamu apa kanggo Di Faiz? Dung apa aku ndongakno keluarga kowe ora berhasil kok. Kok ndongakno wong liya. Ngene iki lho, iki Lah jenenge nek ndonga ya nangkap kiai to dagelane kok. tegese wong wis diajeni ditimbali mriki ora duwe donga sing Nah. becik sing apik. Maksude ki Kudune- sampean ki ning kene ki maringi apa kangge warga mriki khususnya kangge Bapak Maiman. Pak Maiman sing maringi kula. Mboten kula kok maringi kuwi jenenge semuge. Lho, Wong kok gak ngerti nggon to, Iya, ta, papan wis. panggonanmu Lho, ki ning nggih, ndi? maksudnya sing diparingi nopo kabisane jenengan. Lah, Lah iki lho. maksude ki enek apa no lho, Mas? Enek wayang enek mosok ngene tahlil. Piye to ki? Bisa ki. Maksude sampean sawangen to, Pak Maiman iki piye? Oke. Oke Endi? piye? Dari kok nyawang. Tegese ora ngono, bocah ki kok kocrok to suwe-suwe. Omonganmu ya ngono lho. Maksudnya piye amre Pak Maiman ki ketok mekan Padang Sumunar ngono lho Mas. Tokone ya dodolan dop kok dipasang sisan. Iki lengkap iki enek jamu, enek lampu. Apa anggere ngomongnya kowe iki? Oh, Pak kene men Padang ya ta? Maksudnya Pak Maiman ki lho piye? Ya ngono kae. Ya umum. Tegese di dalam Pak Maiman ada apa? Ada jeruan. Usus, yes umum lho to. Mosok gak tahu. Kowe mlaku Mah, mengguri terus delok mangan. ora Ya betul. tak setrum cangkemmu kowe. Kok gregeten kowe? Lah kowe paham mbok kowe dhewe. Paling gak lho, ciri awakmu apa kalih Pak Maiman pun tepang pun ngertos. Nggih tepang. Pak Maiman garwane. Bu Pipin. Bu Pipin ya wis apal karo awakmu. Pun Berarti kalih Pak Maiman wis ra wong liya awakmu. alah yo wong liya to. Lho kok iso wong liya? Aku nak bate ra bayaran. Lah Kok ora usah mbok pikir. Ya, iku ngono Iya. neh. Tegese ki awakmu kalih Pak Maiman wis tepang apik. nggih ngertos. Ngertos. ngono. Wong jagong kuwi perlu. Berarti teng dalem wis jagong kalih Pak Maiman. Nggih. Ingkang pundi piyayine? Nika sing alit kok lho. Alit gundul mono. Cilik. Pak Maiman kok alit ki lho kok sok. Centikane. Oh iya, nek cendhikane. Pak Maiman garwane Bu Pipin. sing disunat. Mas Idris. Faiz Idris Bawasir. Aku nak nyeluk Idris, plekku ngono. Wah, Aku sering kok ngetro sekolah DE ini biasa. Kalih anu Dek Idris ki. Lah piye to kok sok. Idris karo sapa sebut ro? Aku Yono Idris Cip kuwi. Sing ngusungi aku, mapak sekolah ya aku. Berarti wis prek tenan. Gak percaya. Sampeyan kok modele kok ngece Mas sampeyan Gak gitu. percaya guyu mlebu mik. Iki. Tenan pora lho. Guyune kaya Saestu lho Mas. lho tenan lho Mas. Idris Sukoco kalih situ. Sukoco sama Cip. Sukoco.
Berarti Sukoco langsung penyonyo gitu. sing penyonyo. Berarti rek sing teng daleme Pak Maiman wis tepang kabeh awakmu. Pun tepang ngene keluarga sedaya kok. Jajal sapa sing tukang adange Pak Maiman sapa? Oh Mak Mami. Sapa? Mak Mami. Ngawur. Takokno to. Kita Bu sing adang menika Mak Mami. Kabeh keluarga. Lho lah kowe kok ngerti to, Mas? Ngerti wong jagong to to. Ditanggap wong ki ya ora kok Sing adang teng daleme Pak Maiman, Mak Mami, lah sing masak sayur sapa? Mak Sukarni. Lho nggih ta, Bu? Bu kok guyung ndang kuwi, Bu. Ya kuwi. Nggih leres, Bu. Nah iya. Ya Allah sepurane mat kowe kok ya Ora kenal. apa-apa. Alah. Lagi ngerti jenenge wonge kok rapopo Men ketok ibu. Alah paling rohmu kuwi, Cok. Iya. Jajal sing tunggu beras ning gone Pak Maiman sapa? Anu. Mbah Ti. Iki biasane lho, Dak. Nggih to, Pak? Nah, aku rung sempat ketemu dadi rung anu Mbah Ti nak daerah kene. Lah kowe kok ngerti kabeh? Sepurane. Lho ora dadi apa kualik goclok kowe Ora iki kok dadi sok. apa. Aku sing takok kok sok. Malah kowe sing takok aku ki piye lho. Ya ngono kuwi lho, dos rawuh. Serawung gapiak semanak kalih wah sing adang sing masak kaya ngerti. Nggih. Paling siji ki gak ngerti kowe. Wis aku ngapalno kuwi tok. Jebul apalane, Mas. Berarti wis ditik wis. Ah wis dikecik kowe ning jero berarti. Siji ki nek roh bayaranku dino ki pen ra masalah. Engko ora mangan lho, Bengko. Duh, mau njaluk-njaluk to. Ngono kok bingung. Malah mangan. ngrepotno aku neh. Ora tenan disekseni kalih Mas Chandra Gaul lho. Ya. Piye? Niki nek niki saged jawab pertanyaan kula setunggal niki bayaran kula pen komet. Loh. Ora Lah, masalah. Tenan ya, Tenan sekseni oh mau. mboten nggih. Sopo sing dadi dukun pijet kene? Geblak kowe. Mbah Jamin. Aku ketakok kok gampang. Wah aku lagi berdinyet-nyet ki mau. Lho. Aku Jamin terus Prapto kuwi kanca. Sing Prapto sapa? Alah sing idik. Prapto jagal kuwi lho. Kowe aja ngawur kowe. Lah aku apal Mas. Kowe ora ngerti julukane Pak Prapto kowe. Lah mlaku kok kaya wong ketedun. Pak Prapto mlakune piye? Tapi trengginas cepet monggo Mas. Ora, Kopine pahit napa manis lho. Tenan. Grab ya. Nggih, saestu ngaturke sembah nuwun sing damel kopi istimewa, Mas. Istimewa iki pancen yo bakul kok. Wah tenane. Kopine Pak Maiman jan tenan. Oh enak nek. Pahit era kaprah. Mali ra dikai gula pas gen kula paling. Ayo. Tapi lek pahit ki malah sehat ya, Mas. Sehat. Tapi Sehat. setelan kopi teng mriki niku terah ngoten niku nek dikeni gula kata-kata malah luwih pahit. Oh, Butuh ngoten. saged tegi nggih. Oh ngoten nggih. Estu lho niku. Jenis kopine berarti. Nggih, jenis kopi mriki niku nek Diparingi ditambahi gula. gula akeh niku saya pahit. Malah saya pahit. Nggih, luwih pahitnya nek gak nganggo gula. Itu, aku karo bojoku ora bingung karo dalang kok bingung ya. Terus saya dipikir nemen-nemen. Nek ning kene iki gawe kopi lek diparingi gula mesti tambah pahit. Nggih. Napa meleh nek boten diparingi gula? Niku saya pahit. Sampean benjing enten Kang acara. kata-katamu Kang. Kang kata-kataku, dalang mangan mie sukses kok akhirnya ora sukses-sukses, Kang. Malah mbulitno kancane kok. Ulutno kancane. Nggih, Ayo, menghibur. betul. Oke, monggo niki sindene enten 1 2 3 4 5. Nggih, Ah, kersane. ada 6 Kersane gitu. Ya paling gak nggih kenalan nggih Mas. Ya, Ngono lho. betul. Dadi kepenak. Jenengan dereng nate semerep to mesine. Nggih. Asli dereng nate semerep. Niki Dereng. tasik anak-anak napa ampun. Anak-anak piye to laki medel. Medal iya apane sing dideli kok. Ya, So. Nyuwun tadi- sewu Mbak, Tadi nyepeng ditunggu mik. di enggo-enggoan situ anu. Ini Ya, nanti ditunggu di mana? enggo-enggoan. Habis tadi tidak mekas gua sih. Iki kok dalang kok bahasa Indonesia enggo. Iya, Nduk. Cekelono mikmu, Nduk. Ah. Dadi gandeng kuwi. Sik ning kono Dik, ra apa-apa. Nduk apa Dik pon nak? Dik niki. Dik nggih. Nggih. Mas nyuwun anu kendak ketipunge Mas enten nggih. Entak tuh, entak tuh, entak tuh. Mas kadung rokok. Tak tuh, entak tuh, entak tuh. entak tuh. Disauri nggih, Mbak. Yang ini siapa namanya, Mbak? Saya Ya. namanya Ya. Frisa. Nggih. Saya Ya. Weri. namanya Frisa. Oh, duh. Sik enteni kene ya. Piye kenapa, Mas? Taning jeding ah. Heh? Taning jeding. Lah kenapa? Iki lho mereka weri. Ah omong rasa ngono yuk. Wong ki ndek bendanan dhewe. Aku anggere. dhewe. Soalnya aku nak gregeten ora kenekan. Ra kenekan piye? Kudu tak siri ngono dhewe. Siji ra ngenteni kok siri. Lah ya siji kekot-kekot ya. Ijane wedhus to kekot-kekot. Kowe ora ngrasane kulite kok. Ayo balen Mas Dung, tak aku ping krungu tenan.
Halo saya Mas, halo saya. Sing ngendang aku wae lho. Napa iso kowe? Iso. Sampeyan gak usah ngendang, Mas. Nanti capek. Rokokane. Oh perhatian. Iso, Aku aku yang pengertian beneran. Ini jar piye? Ndang to. Yang ini siapa namanya Mbak? Saya nama Kaya gong-gong. Sesuk tak geraji garesmu lho, Nduk. Takoni wong kok cengengesan ya. Kaya gong. Iki lho guyu perkara krungu suaramu ku lho. Kenapa? Kok malah kaya wong udunen. Tapi nek irunge mekrok ngono ya. Ya bener iki mbales. Jalan. Ora iso. Nek wong lemu iso. Kaya wong Apa ya? kaya wong kepil ya malah. Ayo baleni Mas, baleni pisan kas. Baleni. Bosok. Yang ini siapa namanya Mbak? saya namanya Frisa. Rumahmu ada di mana Mbak? Ndak kagir. Pak Iman, Pak Maiman, jaluk jamu lulur. Nenek sapu jagat, Dik. Kowe kok apal jamune Pak Maiman sapu Ya jagat? omongi aku Prapto Lasmadi ki kok. Alah, kowe kok sebut Prapto terus kowe iki. Pak Prapto jagal ki mau. Jagal. Tak kira mutin tenan lho, kok tukang mutilasi. Ya terus tugasnya ngetoki wedhus sapi. Nyapa to wedhus sapi-api dikethoki. Lah nek pas Idul Adha korban kaya butuh. Amin utuhan ya ora apa-apa to. Kocok ya diutono kuwi. Rongkol kowe kuwi. Makasih. Makasih. Iya. Ayo geser. Geser. Ya apik men suwe makasih. Yang ini sik to Mas golek badan kok sok. Sampeyan modele kok ora trimo nyapa to Mas? Terima apa to Mas? Apa ki sampe sampean cupit dhewe? Sabar. Masa Sabar. Orang Pisan sabar. kok, Sok. Cangkeme lebar. Ayo Mas, irunge distal Mas. Kalau kendangnya kalau ini siapa namanya Mbak? Namanya siapa Mbak? Yang ini Iki mikir tipake sapa to kamu. Iki apa didilati ngono to, Pak? Sumpah lho, dadal. Kuweting. Gak kau diwe to. ora. Oh aku dhewe. Alah tenang, tenang. Iya, aku dhewe. Kuwi ya konggone cangkemmu dhewe kuwi. Cangkemmu dhewe. Kene putra raja. Oh, ya Raja Fir'aun. Raja Salira niku lho. Mboten gedang raja. Kalau ini Gegedan. kegedean, volume cilik no. Wis seneni operatore ta. Operator Sing piye? sing nyetel kendang iki. Oh iya, tak setele Mas. Operator. Volumene gegeden. Tak golekane sih. Aku keri malah mbok ngonone. Ngawur ya. Tibake anu base gegeden Mas. Dan Basi. nyetel kok malah terus. Cekel ngomong. Mbak, cekel Mbak. Lah. Nah, iki. Kalau ini Iki nganggo opera. iya toh. Yono. Kalau ini siapa namanya Mbak? Yang ini Apa Dang ta, Se. dang ta yo. Lah kok guyu untune cepet engko. Kuwi trah yo ngono kuwi Aku ben ae. wis kadung borongan kendang. Nah, Iya. Aja sawang ben gak guyu sama. Nyawang aku. iku lho Kalau ini Apa aku ning sarter kono ae to, Dek? kowe madhep rono, iki roh wajahmu lho guyu. Aku madhep nanti kok keliru. Madhep rono, aja ketok kowe, aja ketok. Terus to, raine. Gak seneng aku raimu. Wis kok kaya meroto aku. Lah nyapa? Aku ngetok ya ora oleh. Ya berarti marotomu gak seneng karo kowe. Paling iya. Wis ora masalah aku Eh, bojo. mosok ngono. Oh iya paling ngono. Aja sawang, Mbak. Serius. Nek Iya. guyu bayar Iya 50.000. yo. Lah yo. Oh, guyu bayar 50.000. Belum. Kowe iki alon to kok. Iya ya, aku ren. Arek iki lho ngetrek. Bae iki guyune gak penak. Golek dhuwit kok kaya ngono. Iya. Kalau ini siapa namanya Mbak? Ayo namanya Mbak Cece. Mbak nanti, Mbak. Mbak Cece. Wes ben Rumah menep wis. Mbak? Nganggo korak. Mbak Oke. Cece.
Rumahmu mana, Mbak? Enggak Cece. Rumahmu mana? Kendangmu lo. Lah kok ngurusi payek? Mbah Lamidi to. Alah, palau. Ayo Mas, rono Mbah. Ganggu. Aja dilungi, Mbak. Aja medek kene. Malah ngerusui kok. Loh, bareng pedesen sudah gede ya. Wis burung dipangan tak koyo. Kalau ini siapa namamu, Mbak? Namaku Ojo disawang. Mbak Cece. Ya wis makasih. Geser. Terus geser. Kalau ini siapa namamu, Mbak? Nami kula Tak Dani Ismaya. Sik. Lanang apa wedok iki? Lanang apa wedok ta, Lah, Pak? Mbah, aku yo kaget lagi harus suarane. Suarane sok kaya Werkudara Gede kono malan. Anu nduk, Mbak, sing halus. Halus nih. Werku piye? Werkudara, werku piye piye. Ayo sing biasane kok. Kalau ini siapa namamu? Ora. Iya. Kalau ini siapa namamu, Mbak? Nami kula Dani Ismaya. Omamu Kuwi ngendi, Mbak? Omahku Putuk Rejo. Ya. Wek jor. Mas, rokoknya wis entek, Mas? Kendengi, Mas? Lah nyapa lho, kowe nyapa lho. Urung tutuk kene bongko aku. Lah kuwi ak senemu dhewe nyapa aku nggo kendang kuwi mbok saline awakmu. Kowe ora pengertian kene cek. Ya wis ganti kowe sing takok. Wis gendangi, Mas. Oh gak terusno kowe. Wis ora terus kowe. Iki Aku telu kowe telu. iya telu ning kowe ya ngono. Lah nyapa? Lah ki telu karek kekot-kekot tok. Kok iso kekot-kekot piye ta Lah omongan. kene nek kene oke, yang Oke. ini sak. Lah terus bareng lho. Terus tak takoki yang ini lho nak jawab piye? Mas Chandra Lah ki nek kono ngang sing sayuk sing ruko. Iso. Mas Chandra ki wonge adil wis bagi awakmu karo aku dibagi telung sinden, kowe ya Ngono telung ya, sinden. telu. Nggih to Mas ya? Betul wong nggawa 6. Nggawa 6 Mas Chandra. Telu. Sing ki wis. Iki wis, suarane gedhe iki. Mas yo. Yo, kendang Mas. Yang ini. Iki lho, Iki lho kok mbok liwati iki lho. Mu tamben yayak manis. Saya manis. Kok iso? Kok bulih nganggo dolanan. Gejo. Iki kan gak nggo dolanan yo Mas yo. Niki tiang sepoh lho. Sepoh yo apa? Yang sepah. Sepuh. Sepah. Lha iki sepuh kok sepah. Iya ditakoki Ya ya. ditakoki ben Yen adil. sewu nggih Bu nggih. Mboten kok kula ateges kok kula. Sopan kena Nggih, sabune malah ngapunten. kethek lho kowe. Arep ora Oh, kandhane kok. Malah sing iki jiwane muda. Romantis. Aku diceluk sayang. Ancen kopok kowe. Ngapunten nggih, pakai bahasa Indonesia, bahasa Inggris atau bahasa Jawa? Itali. Wih. Wih. Kaget aku. Iki lho ndelok basa Itali. Itali dilayani, Mas. Itali sampean ngerti ora? Itali iki nganggo aksara O. Oh. Terus untuk Italiano. Italiano. Mbok cepetno mau lho piye? Terus Aku kok mak ratap. aku yo krungu emang ya. Gue dibaleni ning YouTube. Lazio Italiano nganggo O. Wis roh. Yo, Jang. Uno nomor uno. Tuh. Iki gak penak. Piye? Kowe krungu apa? Panggilan sayang. Panggilan sayang romantis. Nah sayang itu. Iya, itu panggilan sayang. Cuk juga. Hai. Siapa? Niki bareng asma sinten Aja Mbak. sembrono. Mbah Gundul mamblek no. Bu. Bu kok pedake wis rasa mlebu. Tak tapuk lho kowe. Wong nek nesu kapok lho. Aja sembrono kuwi. Nyun sewu. Garwane yo nang kene lho, Mas. Nyun sewu Bu, mikipun dicepeng nggih ngono lho sing sopan to kowe. Nyun sewu Bu. Enggak nyen sewu mike dilek. Cepeng kok dilek piye to? Nganggo ngapunten nggih. Lumah kene. Dalam? Lumah. Engko mbok cipak. Tak uyuhi. Kuwi lho digeboki. Bayang to. Apa to? Kowe ape duyui. Terus polahe piye? Glegepan to. Gagepane piye? Lah nek ngene iki ora ces ngono ora. Lah piye? Yo pyok. Ngenyek. Ngenyek.
Lah pripun, Bu? Banter kok. Tasnya banter. Bantere Kaya graji keramik. Uyah kaya montor Jupiter Jet. Wus. Berarti sehat. Sehat, yo Sehat. pipisnya Nuwun lancar. sewu. Paring asma sinten, Bu? Nami kula. Nggih. Mboten kula gawa. Oh, nggih. Kendang anyar, kendang Ambune anyar. kucing tenan. Mu anggar muandhek pun kedah. Jenengan Ayo, paring Mas, asma kendangnya. sinten, Mbak? Nama saya Nggih. Dewi Mardianti. Sik. Kuyu dalane kaya melok-melok. Ya ben ta, Bang, ya mumpung enek sono. Ben nganti subuh ngono ae ben. Terus lek pengen muruh sampean. Cek seneng-senenge kendang to, Dok. Ya wes. Bene. Sapa met jenenge kuwi? Jenenge sapa? Sukran, iya, Pak. Sokran gundulmu ngono sinden sokran piye lho. to? Paring asma Sukran sinten? munawar apa piye? Takok maneh, Nggih. kurang banter. Nggih. Rada rene. Nggih, paring asma sinten? Iya, Mak. Piye? Piye? Eh? Jenenge Berarti kode Sasmito, Mak. Kode. Berarti beliaunya ada rasa dengan kamu. Ya. Beliaunya itu malu-malu tapi kucing. malu-malu kucing. Nah seperti itu. Mungkin Malu-malu kecing piye to, Pak? Kucing Mas. Oh, kucing. Kucing gak kelek. yang ini paring asma sinten, Mbak? Nama saya Nggih. Dewi Mardianti. Dwi. Bu kan naik pipis wus. Dan naik Mbak Dwi pipisnya piye? Kayak dinamo. Lara Mas. Lara nang ngono kuwi. Pun nggih. Anu wonten mamurutan apa mboten? Sik lho, cek siji. Sama lagi loro kok Iya katute rombongan to. Lho. Lah wong klambine sarimpit kok. Lha kuwi mengke jam 4 terus kok kene lho. Yang ini ora duwe mic no. Diparingi. Kok iso ora demik piye to? Oh, ngenyek. Iki mike loro kok. Mike loro. Matane ra roh. Matane kuwi big son. Iki loro kok. Jenengan paring asma sinten, Mbak? Mbak. Uy. Gak gelem, Mak. What Gak gelem is paling. your is name you. Paling nek karo kuwi gak gelem ngomong, Mak. Halo. Assalamualaikum. Wis salamu Gak dhewe. iso berarti. Wong sinden ayu mbok ndo bikson iki Lah. maksudmu apa? Nyuwun sewu diajeng, mbok pilih kepareng jenengan nyepeng mike niku nggih. Ngapunten ingkang kathah lho nggih. Oh, du adi. Du. Wih, yo. Nyekel mic iso diucek-ucek kene. Mikmu ye. Anjir. Waduh. Dek jangan. Sok ngapur rek. Gene sapa? Ini buke ngawur rek kowe iki. Kok tak kira gini manuk. Bocah kurang ajar Ngapunten lho kowe. Bu nggih. Ngapur. Mesem lho buke mbok kowe. Mboten ngertes. Ajur tenan lho, ajur tenan. Wah, ajur apa wong adae. Iki ngono asli rombongan. Kacamatane kecek. Asli rombongan kene. Heeh. Nyuwun sewu. Pripun, Bu? Kacaku nang ndi ki, Mang? Komet Bu niki lho. Masalahe Tanggung jawab kacamatane Bu kowe Kadi. aja kaget. Lah nyapa? Kono lalinan. Mosok pikun. Lha dinggo enak metakokno kok. Mosok. Mosok. Kacamatane kene. Kemu tak adai kene. Mboten di mosok tanggapan pisan apa ijol kacamata. Enak ta, Mas? Tekan ijoli we. Nggih, mungkin kalau paring sing ngombo nggih kacamata. Kacamata apa? Jaran no. Tampe. Ketel dadi tekoni jajal piye? Nggih, ngapunten Bu mangke dijoli kali Pak Maiman. Pak Maiman. Yang Ini namanya siapa, Dek? Nama saya Arda. Allah. Wah koclok. Wong urip mbok telekim. Lho kok nakoke kok terus klimpru. Tuh, suarane halus lembut mesti piyai saking Solo nih. Iya. Ngono lho. Nyuwun sewu paring asma sinten, Mbak? Mbak, anu slong. Kok kaya wong anu to. Lah terus rene kata-katane Gua anggap ring blong. Kuwi nek suarane kok takoni gak ora gelem. percaya.
Pidalem saking pundi wong ayu? Madiun, Mas. Oh, penak Madiun Mas. Madiune tembe pundi. Haradan. Oh, Saradan. Lah kok langsung Dugi mriki menika wau jam pinten? Nambe Mas. Wah, enak kok mek kurang piye to? Wong kinyis-kinyis kok. Lalu. Kok gila karo aku. Bila piye to kok iso? Aja tak kok itu wedi ya. Wis didine pisan. Nyuwun suwe anu diajeng kepareng Nggih. jumeneng riyen nggih. Nggih, Mas. Kula Ngangge napa jumenenge biasanya ngangge gugur gunung. erok-erok. Ora jane Sukben kok iso. era-era. Monggo katuran jumeneng nggih diajeng wong ayu. Oh, nggih nggih Jat. nggih. Niki make up kok mahal nggih ketinggalan kecantikane jenengan luar biasa. Wibi lho wi. Wibi, Apa kuwi? wanita bersama. Kok wifi wanita bersama piye to iki? Wibi ya. Nyuwun sewu kula aturi jumeneng diajeng pundi astanipun jenengan? Tutuk. Walah. Yo. Ki munggah buka to, Ge? Sik. Ki malah ngajak ngompo. Ngajak ngompo wong ki. Kumpo-kumponan. Lah nggih. Jenengan jumeneng nggih diajeng. Cek to. Walah nganggo minyak japaron. Malah dipilok. Penarik gaman ki. Kok iso Boten, minyak boten. japaron Guyon sayang. Maaf. Ih cantiknya. Loh. Ih. Loh. Gemesin deh kamu. Nganggo bendo to, Cantik. Ih. Njaluk ora, cantik ngono lho. Apik Cantiknya. Matane kayak sentolop. wong wedok is ngono kuwi. Oh, itu ngono ki nak karo kowe apik kok. Diajeng, ayo berdiri ya sayang ya. Mau ya sayang? Iso apa ora? Cantik banget ya. Sri Tanjung. Apa ya? Lungguh. Nun nggih sinuwun. Kok iso ora Mangertono aku sela hati kromo. Nggih sinuwun. Ana kawigaten apa? Pate. Mriko nyuwun sewu. Napa ingkang sampun jenengan utus saking kula sampun kula dugene dumateng panjenengan sinuwun. Jo. Ora mung kuwi. Iki dina iso ora iso. Pripun? Kowe kudu budal ana ing alas tangga. Nggih. Golekno aku sisik panik pusaka sing iso tangku kanggo garwa putri Paweswari. Iso? Nggih sinuwun. Iso ora iso budal saiki. Nggih, pangestunipun sinuwun. Yo, tak pangestuni. Hah? apa? Tanjung. Takut. Aku selo hati kromo. Takut. Ini demit ya. Iki silat. Takut. Raro ketoprak. Ini apa ini gendruwo? Wewe gombal. Gombal. Oh, anak iki ceritane sampean iki Iya. Sila Dikromo. Sila Dikromo. Aku bojone kae. Iki. Oh ngono. Lah aku urung dipamiti roro kok budal ki apa? Lah iki kesusu tanggapane ya iki tok. Pamiti sik. Halo Dul pamit sik. Lah wong sing ngaturi kowe kok aku mbok Aku sing ngatur sapa wong ki ya paminditan. Pamundutan. Iya. Nganu mike ganti sing kuwi aku. Ganti. Sing ora enek kabele. Ya, kono njaluke sing ngono. Yo di Mas Ya, ta? Mas Dodo yo. Mas Asli, Jodoh ta? ijo ambune kok pesing to mikmu? Dia mongi ya. Ambune Yo. pesing ya, Mas. Tenan. Ora. Lah. Stempet. Yo. Kowe muka.
Ora kuwi Mas. Wis gak. Ketoprak wis ra nganggo kuwi. Wah, ra tau tanggapan ya. Chandra Galuk sele gence to dina Lah iki. ya mosok toprak. Toprak apa kuwi? Garwaku Tanjung. Kang Mas. Kang Mas. Lho kok Ambrung ngono lho. ampak mentok. Ya, kok tok ipani terakhir. Modele. Garwaku Tanjung. Dawuh menapa Kang Mas? Menti wong iki tekan dawuh saking sinuwun Silahadirkama bilih punapa aku diutus golek tumbaling praja. Mula dongano Kakang Mas, paringa slamet. injih Kang Mas, donganipun Tanjung. Iya. Mugi-mugi panjenengan Iya. pinaringan slamet Kang Mas. Iya. Wis ngono wae Tanjung. Aku tak Mas, kula tasih kangen Kang Mas. aduh ki kena ki. Aduh nyiprat ki. Ah. Wis ngono wae Tanjung. Aku pamit Tanjung. Kang Mas. Aduh yo. Terus pamit iki sing apik aja kesusunya. Aku tak pamit ya Tanjung. Dongakno Kakang samutran apa-apa wong ayu. Aja kesusu. Aku pamit Tanjung. Hati-hati Kang. Iya Tanjung. Dadah. Dadah. Mwah. Mwah. Iki jane opo? Kowe kok malah mangan gitu kowe kok. Wira-wiri. Iki bar aku lunga kowe ndang teko. Oh, nggak bawa sik, nggak bawa sik. Diajeng Tanjung. Mas, Tresnaku marang sliramu kuwi ora ana. Wong wedok liya kejaba sliramu ayu. sami Kang Mas. Awake Isinipun ati Tanjung namo panjenengan Kang Mas, mboten wonten lintu Kang Mas. ngono ya wong ayu. Injih Kang Mas. Tresnamu kaya apa wong ayu? Lair tulusing batin namo panjenengan Kang Mas. Wah, ye apa kena iki? Kaya mengkono ya wong ayu. Oh, Berarti aku ora kleru wong ayu. injih mboten Kang Mas. Wong wedok utawa wong wadon sing paling ayu sing paling tak tresnani amung sliramu. Oh, saestu. Iya wong ayu. Iya. Rasane atiku kok rada ndredeg wong ayu. Dedek kenging menapa Kang Mas? Yen tak ibaratno wong ayu, kowe kayata kembang mawar sing mekar-mekare wong ayu. Ora enek kembang sing wangi sing becik kaya sliramu wong ayu. Saestu Kang Iya, Mas. iya wong ayu. Budal, Kowe budal. tenan tresno karo Kakang to? Tresna saestu Kang. Budal. Kudu iso njaga. Injih Kang Mas. Jaga awakmu aja sampe ana apa-apa wong ayu. Mboten Kang Mas, kula nggih sejatosipun gelo Kang Mas. Lho keng napa? Nembe dados manten nggih sampun panjenengan tinggal Kang Mas. Mangke nek Tanjung ingin piye Kang Mas? Kudu sabar wong ayu. Lah, budal, Iki ngestokaken dawuh saking sinuwun Silahadirkama. Engko nek Tanjung pengen piye? Ya dimpet. Ora iso. Aja sampe Wis golek tak wong lanang anu. liya. Tak Wis budal. pokoke tresnamu lan tresnaku siji. Nyawiji dadi siji ora ana sapa-sapa ya wong ayu. Sukri ganggu mentok Kri. Rada budal. Wes kaya mengkono wong ayu, aku pamit Tanjung. Iya, dungan Kang Mas. Biar sasmaranipun Kiprah. Sri Tanjung. Piye ngemban? Yo ngumpan biyen aku. Piye ngemban? Silahadirkama sing teko wong ayu. Apa iki? Takut. Silahadirkama kaya munyuk. Ben ra kaya sing kono-kono. Oh iya aja sampe nyonto. Aku Silahadirkama. Sinuwun. Tanjung. Iki dino. Sit. Wes tak aja. Ora, piye. Sri Tanjung. Asline Manut to karo aku wong ayu. Apa ngomong ganteng ngono. Chandra gaul. Entret. Iki toprake lakone opo to? Sing nandung. Ora,
Sila Hadi Krama. Enten menapa sinuwun panjenengan dhateng Taman Keputren? Kene Kanjeng. Mosok to ya awakmu ora krasa. Sampun ngaten nggih. Loh. Kula sampun gadah garwa. Wis seruh, aku wis ngerti. Ning iki dina siga peksa ora ngarah bali. Ana ing tengah kono dipateni dipangan macan. Kowe bakal dadi ronto ta, Juk? Mas Chandra. Mas Chandra. Kok si Tanjung enek lutunge bareng? Lutung Kok piye? lutung ngendi ta? Ini ngarane lutung iki. Wah, ngenteki pasaran. Kuwi wae sapa? Aku jan ra sambekan nang. Anggo kuwi Mas. Ayo ndang berbuat. Manut to karo aku, Tanjung. Nah, Manut to karo aku. kaya Naruto ya. Elek. Dawa ngayu. Sampun ngaten to. Sinuwun panjenengan. Pisanan yo lara wedi. Ning suwe-suwe Takut. suwe-suwe penak. Perih, Mo. Pertama, Ah. pepucaning ati. Temet-temet. Enggak. Ngen. Ya ngono lho. Suwe-suwe kok malah yo ngono lho. Aku kok malah manut karo aku yo Bang Ayu. Kowe wis engko bakal tak cukupi apa sing dadi penjalukmu. Oh. Manut. Boten. Manut. Ora diomong, ora. Oh gak ya apa Mas. Anu. Itu malah gelak kono. Padha lanange gelut apa piye ayo? Enggak, Mbak. Guyon, Mbak. Guyon. Ada ngene, Pak. Sinden Pak Kuli jane. Aku ra sido. Ah, tutukne ora? Mboten, Pak De. Tutukne. Iya. Kaya ngene wong nandang asmara. Manut ya Bang Ayu. Apa kang semak bakang semak. Situ paksa. Kenapa iso? Bakang semak Anyah. Semok Anyah. semok Anyah. semok. ya kono kuwi kelakuane Sri Tanjung. Iya apa ora? Aku dijak bergendak, aku Nalendra. Toprak bergendak ya. Wis to saiki jamane sing penting gampang dipahami ngono karepe. Aku wis ora gelem dipeksa karo Sri Tanjung. Piye? Dipeksa. Tanjung! Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas. Ora sak koyo ngene. Kang Mas. Tenanan iki saiki. Kang Mas. Kula kangen kali panjenengan Kang Mas. Kang Mas kangen tenan Kang Mas. Iki ra bener remuk iki ndasku iki. Kangen Kang Mas Tanjung kangen kali panjenengan Kang Mas kangen. Iya. Lho. Kangen Kang Mas. Kangen. Neng ditinggon ki sing lanang sing junjung nek kepethuk. Bojoku ya apa Agak bego. wong umum. Kaya montor Kangen, garuk Kang Mas saestu. Ora iso kaya ngono Tanjung. Betul. Aku ngerti dhewe. Piye Oh, iya. tumindakmu yen pas aku tak tinggal Kaya- ning gone alas kono. Pateni itu. Ora nyangka ora ngira. Tak kei pusaka ki ya tak Wonten menapa to Kang Mas? Mosok pusakane pate sida peksa kok biting ndek enak to piye? Wis ta. Ndek iso mateni to iki. Iya apa biti? Lah apa? Cemiti. Wonten menapa panjenengan duka kalih kula Kang Mas? Aku jane kapang marang sirahmu. Ning geni yo. Kowe iso tumindak kaya mengkono. Iso-isone kowe tumindak sedeng marang wong liya, ana wong lanang liya. Rene yo. Diam. Ya. Apa sih? Kamu jangan marah-marah. Ah, enggak. Muka-muka Itu kan cuma acting. Nanti kamu aku kasih. Iya. Kita Kamu kan udah lama nggak bergendak. iya, kamu cepat hamil ya. Oke. Nanti tak kumpul. Mau. Iya nang ngalami iki. Iki sida apa ora? Enggak. Sida diperjaya apa ora iki? Patenan to. Ki Sri Tanjung po. Ora iso kaya Anu ngono. to mengke. Ora iso kaya mengkono. Kang Mas.
Wong lanang Iya. tanggung jawabe gedhe. Wong lanang ngestaken dawuh sinuwune ning gini yo. Kowe iso tumindak sing kaya mengkono. Kowe tumindak sedeng marang wong lanang liya. Ya apa ora? Panjenengan boten percados kalih Tanjung. Ora percaya. Boten percados. Ora percaya. Pateni lho. Kang Mas, Yang ngandel aku pateni. Ya saya Aku ki wong lanang sing tanggung pateni lho jawab. sok suwen. Kang Mas. Aku pakai Tulus ngobong-ngobong. lahir batinipun Tanjung namung panjenengan Kang Mas. Boten wonten priya lintu Kang Mas kejaba panjenengan Kang Mas. Kaya omo brambang. Yen ngomong sing bener. Saestu bener Kang Mas. Ngopo marang prajurit-prajurit ku wis ngerti kaya ngopo polamu karo Sinuwun Silatika. Menika namung apus krama Kang Mas. Saestu boten leres Kang Mas. Aku wis ora percaya apa sing mbok omongno. Pateni lho. Lho. Mas, Kok malah tumpah. Lah kono yo modele tawa. saestu Kang Mas. Mare klambine gambar motor. Mangertenono. Nek gletak kudu numpaki. Lambine no gambar Aku motor. gudeng aku wis macak serius kok. Anu. Chandra Sasmita gundulmu no. Kula niki wis mata acting apik lho, Mas. Lah kono yo terus numpaki. Oh, sampean pengen numpak Dah, ya. dah, Maksudnya. dah, kono, dah. Oke. Ket mau rasan-rasan. Chandra, yo iki jodohmu. Hei, Mbak Manuara kok ketok ayu ya ngono Mas. jare. hei. Kang Mas, Terus. Urung. saestu menika boten leres Kang. Hei. Rangkul mah. Hahe, lateni sesuk penak. Urung rapi apa letosan. Tosa piye kaya ngene ya traktor iki. Persnelenge ngarep Traktor diri. boten napa-napa Mas, yang penting kena nggo bajak sawah. Sawahku bajaken yo Mas, bajak. Bingung. Mas Chandra nek wedi apik. Piye? Raine nyingkup. Kok kira kucing. Ayo, kuwi nang dibergonjak kono. Mas, Ket to aku ki kene lho. saestu boten leres menika Kang Mas. Cium. Apa to? Wedi tenan deh, wedi tenan. Ben. Hei. Lah kalau sok meringet bar matur ya. Ki piye iki? Telaten. Urusi dhewe. Mas pateh si top. Dalang iki. Aku karek ndongakno. Mas, Muga-muga menika sakinah boten mawaddah. leres Kang Mas. Hei, Wis tak kowe njaluk HP model apa keturutan. Keturutan. sing sida paksa sapa? Mas panjenengan. Ditapaksa wis bar. Hei, Panjenengan lali to Kang Mas. ki jet topak. Cium. Hei, Cium. Dek karek hai. Wedi tenan dek. Ora apa-apa, malah ngene iki sing ra resiko. Kare sik piye? rare suku. Sedina ping 7 ora meteng kok. Alah, ora meteng piye. Monggo-monggo, Pak. Monggo-monggo. Piye Tanjung? Cek nerusno lakon, Dik. Mas, Ya kayak anu instrumen Mas, instrumen ini. Order Mas. Kang Mas. Sing sedih Mas. Sing sedih. Viral Kang Mas. Hei, Oh, totlutor. Hei. iki kok dodoan kaya wong tukaran tenan. Yo apik iki. Terus Mas, penjiwaane apa? Lahir tulus sing badan Tanjung. Tinimbang nyonya tak pateni ae kita. Mati. Iki pusaka sing iso Hei. ngurusno. Urip. Pusakamu mandi. Menika ketoprak Sri Tanjung campur sarep. Apa moro-moro kok urip? Urip. Kok malah diuripno neh piye? Ora apa-apa, Wis mbek. sidane piye? Ya ora apa-apa lho. Akhirnya sampean karo kene rabi karo kuwi. Heeh, maune Hei, wis Sri Tanjung di kok Si Tanjung nganjuk. Ayo. ora iso. Wedi. Moh. Dang to. Emah kok. Kono lho yu. Wis ora ben kono ben. Ben sak ora kapok bedino. yakino. Yo. Wong sing dicedhaki sinden Manuara kuwi berarti arep laris. Ya ya. Tapi nek kaya ngene ya terus piye iki? Ora apa-apa. Wis to manut to ae penak-penak. Enak Ana dua kemungkinan, Met. Apa? Antara laris karo lemes. Kita lemes nih kok. Nek lemes e mesti. Mas, Nggih, dalange kok krese cilik ya. cilik. Cilik. Ayo perlu di EL. Apa Apa kuwi? kuwi? Elus-elus. Maksudnya kilo keris iki lho kok Oh, sing keris garen kok kuwi to? Ya cilik to. Ya cilik. Ya yu kono yu.
Aku pengen nang kene. Beh, iki piye iki Ngene. ceritane iki lho. Ngene, Kok sampean kok guyah. Dik, Dik Mano, sampean gelem ngalah. Aku lagi Kudu ndek penjalukan. Ngene lho ya. dalang bingung. Aku kadung nang kene. Guru ini nek didok murite. Guru ki nak ning kantor. Ah. Lah nak ning iki dalang itu adalah seniman. Seniman itu adalah milik bersama. Wes ta ki kok di video ae. Jadi sampean ki milik bersama ngono lho, Lah, iya. Mas. Ngono. Heeh. Mbak Gak- Mano, sampean iso ngalah ning sampean kudu duwe penjalukan marang dalange. Ngono. Ngono. Gitu. Heeh. Aku gelem ngalah Kakang. Kalekang apa to iki? Aku gelem ngalih Kang Mas. Terus? Yen to panjenengan ngambung pipiku, Mas. Ngambung. Biasanya langsung jaluk G ngono. Gemu sak piro? Aku ya jenengan gandrung dhisik. Nah, ngono. Ayo Mas. Mas. Sandra ndek Oh nek gak dituruti raren-rene lho kuwi. Sandra ndek bengi nyipi pedhok Bathara Kala Yo. paling. Kono lho yu. Iya ya Mas aja ndemeki dengkulku ae nyapot to kok. Madep sih. Jarene mau dengkul wil ngono. Wong tangan meneng ae kok walwil apane. Alah. Dang Mas. Iki engko jame anu Aminah. Ndang Mas. lho, timbangane kowe tuku nang micet. Gandrung piye? Ayo terserah sampean isone apa Aminor apa-apa. Nanti gandrung, Mas. Campur sari lagu Indonesia yo gak masalah. Pop, rock, dangdut. Indahnya. Ayo. Aduh, hai. Tibasnya apa? Manisnya. Yo, kono lho. Mau aku nembak celuk yu. Lah apa? Ayang. Ya. Anyang-anyangen ayo dang. Anjang-anjangen. Kene malah sing anjang-anjangen ki kok. Masa delok sing ngendi? Masa ta? Langsung plotot tembak. Plotot iki. Jane Ta aku gandrung dhisik aku yen ra mbok gandrung aku gak ngalih kok. Ki. Dang Thomas dang dituruti to. Biyen aku lak wes. Bener ora? walah Bener. mantos. Kondo. Iya, Kang. Oh. Kok dalang kok teko bener ora. Kondo. Ngono lho. Marang sira Goceki tangane no. duh wong kono lho yu Mau aku nang kene. maneh diambut cacah iki rajal. Mas. Piye? Aku lagi ro. Dalang kok tangane irung. Terakhir kulino mandi kok kene. Pekerja keras. Heeh. Tangane tapi kuasap e. Asap nek dingin ngene malah. Halus-halus ra krasa. Astagfirullahaladzim. Nek halus malah ra Ya krasa. Allah ya Rabbi. Dalang lek wayah ngabar yo ngene iki lho. Ayo. Terus. Duh. Oh, dewa. Alah ki apa kok iso teko. Ayo kudu iso. Salah. Ndang ayo Ndra. Eling jroning bebrayan. Aku ngerti nek saiki sampean ki lagi lara ati. Dari sapa? Milo. Engko nang keliru mi kriting. Kok Milo. Aku mikir mau mikmu. Serasi lho tapi ya. Weh, urung ana lho. Dalang bojone Banci ku urung ana lho ya. Urung, Mas. Gawe Jajalan, sensasi, Mas. jajalan. Laris lho Mas. Wis cepet Jajalan. terkenal ya, Mas. Ono lho yu. Urung ana dalang bojone Banci kok nek ana wong nanggap mesti ngene. Aku nanggap dalang sapa to? Kae lho sing bojone Banci lah ya ngono ya Mas. Betul. Jajalon lak poena. Aja banci to. Apa? Jengki. Cari Ya Pak. Allah. Iki apa Prapto? Malah kondang kok. Nek karo wedok lak wis biasa. Ngono lho Mas. Aku ki ya ora manaan wis tak tenang e. Ora nek mana, sumpah. Ki mbojak nyambut gawe apa iso? Nah, mantuk, pomo sepi tanggapan awake dhewe manol lho. Ora apa-apa. Wong loro manol. Oh, oncek brambang lho, ya ora apa-apa. Waduh disiksa apa nih? Nyapa to? Kerja keras. Iki nyapa kok ngurusi rumah tanggaku? Kan rumah tanggamu karo Oh, dodok ora, iki terusan ki ora, diteruske ora. Eling jroning bebrayan kebak panggoda sayakti. Rubit Aja cepet-cepet Kang Mas. kang nyrimpeti. Dalang kayak Alon-alon duber tarik maling. nafas dulu. Duh ni masih
Tarik napas dulu. Rawongan. Tarik napas. Buang. Tarik napas lagi. Buang lagi. Tarik. Ini dalang katalah dalang mengi. Rek ini kurang barne lho, Mas. Ayo, Mas. Mbok aja salin slogo. Kang Yu, Mas. Ono lho yu. Sampeyan iki bagiane aku kok ya manut Dirangkul to wae. Mbak Mano, dirangkul. Ngene ya, Mas. Mbak, Iki wis tak rangkul tapi anak sing gronjal-gronjal ki apa ya, Mas? Apa kuwi? Iki apa? Coba Kang Mas? dicetakno wong ayu. tenan ki tanggoku wakeh. Masa uji. Iki lho, Mas, sing gronjal-gronjal iki lho saboke iki lho. Lah wong tampil kok ngurusi tangga. Wah tangga kuwi enek sukses ya ora seneng. Nah, Tenan kuwi, apa meneh melarat malah nyukurne. Nyek los ae lho, Los. Kuwi to eneke sementara kuwi ya ditelateni kuwi. sampean kan urung rabi. Urung, Nek kok. belajaran karo Banci dhisik Lah. kok nek wis pinter lagi rabi wedok. Nah, Ben ra anggapane gampang rusak. anggapan PKL. Lek wito meneh iki. PPL. Pito ngegong. Tak dongakne muga-muga udan. Aja ya. Mulai ben tili-tili. Ayo nembang yo. Urung bar iki. Rubedo kang nyrimpeti. Kang Mas menika napa Kang Mas? Endi to? Iki lho Mas. Lampu. Ya tok-tok maneh lintang ra rembulan Oh, ngono lho. ngono to. Ya, Ora piye romantis to, to. Piye to ki? Piye to? Walah. Aduh, Gogrok. kresek. Nyapa golek kresek? Gogrok kan meneh. Coblok. Apa nih? Gogrok kabeh. Rambute. Apa Apa wis ero? kuwi lho plembungan. Wah. Rubedo kang nyrimpeti wis kowe. Gong. Balene nih Dok ni masih rawong. Ya Allah. Lampane sampean iki pasti peram lho. Polae wayang sewan iki kok so. Ya ampun, aja Ngecek ngono wayang ngecek. sewan. Ngecek tenang Kang Mas jenengan nomor sah ngoten. Mangke kula tumbasaken Yo. wayang Mas. Kalih gamelan pendopo. Oh. Napa-napa Kang Mas? Mulya sampean Nyuwun Mas napa, Kang Andra. Mas? Pendopo ae kok di Ampun sanggatekne nganu kodok menika Kang Mas. Kok iso kodok piye Lah to? kuwi komet karo kodok. Komet karo dodok. Kok komet karo kodok. Kodok nguyoi kowe kuwi. Ampun sanggatekne niku Kang Mas. Panjenengan dinyek mboten napa-napa. Mangke kula tumbasne kelir. Kula tumbane wayang. Ya Kang yu Mas. tapi ning kono lho yu. Aja yu ta, ayang. Ayang. Sing halus. Anyang situnya. Dan to yang situ lho. Mas sing halus, Sing sing lan- halus gak rono. Sing lanang kudu mukok. Dan to yang situ lho. Enggak mau. Di situ enak itu. Yo Enak, diderekke aku to. enaknya di sini. Diderekke. Seneng hatimu. Seneng kowe. seneng aku. Putuke diderekne rono ya. Yo Mas. yo to. Derekne. Momo. Saestu belum nek anu gak Ora nek muka. ora yu maksudnya Engko nek wis biasa ora muka kok, Mas. kok biasa piye lorong waktu. Bingung. Maksudnya iki ngene lho yu. Iki wis to ki lagu-lagu. Dek Urun terusno tutupno. Wong Pak Maiman senengane ngene iki kok. Pak Maiman senengane ngene iki gandrung-gandrung. Tutupno. Jenengan kok keringetan bekerja keras to, Mas. kan mikir tenan kula. Kaya tandur. Sandra iso pucet. Kene Dik. Nek pucet rupane abu-abu. Ya Iya. wis wedi. Kene ayo nembang. Ki Nek terus anu, ora. Terus nih. Mbok aja saleh. Mikira kalih. Ya Kalih. kudu. Slogo urung kan Urung ki lho. lan maneh Ngono jero mo. lagune iki lho Ya ngene bae yo glathuki ya, Dek. terus lho kok Wono, lagune wono. kok angga Pertama mau bareng penak ya terus. lagu Mas Dodok Oke, lagu. Sampun gatekne omongan tangga kono Kang lho Mas. yu Engko sik urung bar kok. Kono iki bakul gethuk ya. arep tak ning kono Urung bar kok sik. lan maneh cidra ing janji jebul teko gandeng marang priya liya
Pas toh, yo. Heeh, andhape napa, Mas? Monggo sampean napa? Pamundutane napa, Mbak? Pilih wonten pamundutan? Diajakan Kadang menika. Terus anu Luku-luku. terus Elok. banyuwangi. Diwaca sing tenanan kok wow. Goleki Dalang po Sampeyan dolanan. tegas kene. to, Mas. Sampeyan sing tegas. lagune kelangan HP Samsung Note 9 warna hitam, HP dalam keadaan mati. Aku Walah. tang wis didol lali. Lah iya, engko ning counter gak kae. Iki lho berita kehilangan. Oh, ya diwaca. Berita Ini kehilangan kok saestu lagu. niki berita kehilangan HP Samsung Note 9 warna hitam. HP dalam keadaan mati yang menemukan boleh dikembalikan Bang mriki mawon. Nggih. Salansipun apa, Mas? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dari Nggih. Pak Sunaryo sekeluarga Gresik. Oh nggih saking Gresik. Lagunipun Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih. Permohonan Mbak Permintaan. Manohara. Oh nggih Mbak Manora. Nggih. Iki napa melih? Sugeng dalu Pak Dalang nggih saking bengkel berkah motor nyuwun gending utawi lagu Gelang Alit. Menika disawer sepeda motor monggo. Pundi to? Berupa brosur. Bahwa menika langgame ninggal katresnan riyin nggih. Oke, Oh siap. nggih. Atos-atos diajeng. Iki berita kehilangan pun nggih. Sampun. Pun didol niku HP-ne pun dadi beras. Kok iso didol piye to yu? Kono lho yu. Ninggal katresnan Mas, monggo. Buka mriki napa mriku? Alon-alon lho, Dik. Apa? Iki lho. Alon-alon, Dik. Mas, piye kabarmu? Ya Allah suwira. Nyapa? Janur ajure ya kuwi. Lho lah nyapa? Tenan. Nyapa iri kowe. Ora maksudnya. Jaremu mau mbasa dipangan wong liya kowe Cemburu, pengen. cemburu. Ora. kowe. Kowe yu kono yu ndang nyanyi yo. Kalah karo sing di brengos cemburu Loh, sampean. Iki iklan rokok Surya lho, Pak. Kok iso? Lho, tenan iki. Sing nyekeli anak dipoto iki. Masa nggih? Nggih niki. Ngapuntene iklan, ngapuntene iklan. Iklan rokok Surya. Nggih, nggih. Tak dongane sehat ya Mas, panjang umur ya Mas. Ya Allah. Iki jek tepang ya yu ya. Insya Allah Mas menika belajaran kula nggih tumur Nah, dalang anjuk. berarti jenengan Ibu-ibu kita Waranggono menika nggih. nggih ibu-ibu kula. Jenengan tasik wemut nggih. Wong kula niku estu kula Nggih niku. kula terus senengane ngemut Mas Anu. nggih ngoten niku. Emot. Emot. Lah Kok iya to. ngemut? Di permen Estu iki kula lho. niku rumiyin nate ngertos Mbak Manwari niku kula anu nggih kula ngertos Nggih. niku tasik nitih Jupiter gitu. Mboten. Supra 126. Supra nggih riyen. Warna hitam merah. Nek wak tanggapan wayangan Oh, mriki. tenan Mas. riyen. Nganu apa ki jenenge koperku tak taliban tak kayak guri. Sampeyan kayak guri. Iso kaya bakul mercon. Kayak Bang Didil rene. Tapi ya ora apa-apa kuwi proses. Ya, Proses. itu anu, Mbak, pengalaman. manis getirnya Sama kehidupan. juga gitu Mas Ya, Dalang. nggih. Semua itu butuh proses, Proses, tidak instan. ya. Jadi jenengan harus semangat Nggih, berkarya, betul. semangat belajar. Monggo Mas, ninggal katresnan Mas. Kene, Dik. Gedrok apa piye ki? Manut Kok rusuh men sah? lanang. Penana ya Mas, miku Mas. Tes 1 2. Nangis sajroning hatiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu rasa aku kudu Yo. sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi
Manuhara sing ngendang Ipan cocok. Kandhani ya. Ipan menika bojo siri kula lho. Bojone pira to kok wis dadi? 19. Saestu Ipan nika bojo kula. Nggih. Ceritane piye kok saged dados bojone sampean? Rahasia kok tak dhewe videone. Lho. Ora cerita langsung video. Wah iki jan. Menika wonten pamuda. Napa meleh? Napa? Terus lintang asmara nggih. Heeh, nek Lintang Asmara. Nggih. Lintang Asmara ki pelok ya. Cocok niku. Monggo. Kalih Pak Komet, Pak Anu. Bintang asmara. Dibawani. Napa angsal kula duet kali Mas Ipan? Loh, Angsal. Los niki. Angsal. Iya. Dia ngendang yo. Kono Ini yo dobel. Sanjaya yo kan dia. Ora. Tiaku. Sanjaya duet. Dadak Dalem. iki sing Tak Nggih, golekno nggih. penggirong ganteng tur yo jos suara lanang. sapa ta? Niki lho, Lanang asli? asli. Napa palsu? Loh, iya Monggo tampa gegek ya. lanang macak wedok. Lah Napa wedok macak lanang? kabeh. Iya kok. Jos iki. Sing pundi to, Mas? Sing pundi? Nah, Namine sinten namine? Mas ora kenal. Sanjaya. Sanjaya. Mas Sanjaya lulusan kok kaya- SNI. Kok koyo SSI apa to? kok koyo nganu sene radio kae ya, Mas? SSN. Koyo sene radio kae ya, Mas Radio. Sanjaya. Yo, utang Rek, utang utang sing kuwi. Sing ndi to? Sanjaya kuwi lho. FM. Apa? Sanjaya. Apa to? Pikiranmu teko ndi to, Mas? Ora. Apa to yu? Diduetke kalih Mas Sanjaya. Oh, Mas Sanjaya, monggo Mas Sanjaya. Ayo San. Iya, San. Mas. Enggak, Mas. Oh, niki to. Brengosen niki to. Ya, Oh, niki ato. lanang asli ketoke. Senenganmu ak sing brengosen to. Ayo, San. Sepote Mas, ayo Mas, sepote Mas. Nah, ayo yo. Gak jaranan. Apa? Sepati. Oh iya wes apa kono? Iki jane grup apa to ki? Kok ora kompak. Yo, kompak yo asline yo. Yo. Mau Ora. apa tuh? Geting aku. Kok Ipan kok rangi ngeti. Paringi jengleng. kok gemblodak emang apa? Kayak jengleng. Ipani trambuh. Marai pan rangi ngeti lho yo. Sajoke bar dikasih karo aku ngono kuwi lho, Mas. Oh. Lah wis entek. Kaya wis apa? kok dindi ta yo wi. Mas Sanjaya nggih. Inggih. Lah dalah, gak sido. Tiba Mas sampean iki ganteng mbok ya serati gedhi to, Mas. Nyapa to, Pak? Nyapa, Met? Iki nyapa? Iya sak merek kita. Kok sampean mbok kira sanyo apa piye? Lah iya. Oh. Wah, lah kok iso nglumpukno wong. Kuwi sibutane dalange. Oh, Eh, ngono. kok iso konoan bareng yo ngono. Konoan piye to? Maksudku kok terus ngomong ngono. Kae lho. Maksudnya kuwi kancane dalange Lah, ngono lho. Kancane apa ora? Kanca. Mas Kabeh Sanjaya kanca yo. niki alhamdulillah wau sampun dados kurban pertama dalang. Niki jenengan badhe kurban kedua. Monggo dirahapi, Jeng. Anu kula nek Kula korbane Mbak Mano. Iya. Oh ya tidak mungkin. Mas, lha wong awake dhewe padha beda. Padha beda. Piye kowe? Ketoke guwane lho kowe. Bocah-bocah padha sing hati-hati ya. Lah napa, Met? Napa? Yo ngene iki lho, aku yo ketar-ketir. Kowe aja Napa? kaya ngono. Kaya wedok, jebul ya kaya ngene. Lah kono kaya gagak lanang. Lah kaya aku ngesakno cah saiki. Mas Sanjaya. Nyapa to, Mas? Kok Penggero ngesakno? ngape lho, bagus lho kuwi, Mas. Lah sampean kok yo melu-melu. Kok malah nular. Kowe iki lho, Mas. Lanang ki ya lanang. Nek wedok ya Yo wedok. wedok. Lah kuwi tanganmu ning ngono. Ayo. Yo, Tak ngene. padha. Mas Dodo komen ngene diomongi sing apik. Lah. Pikir-pikir. Ben dalange dhewe. Ayo langsung nembe kobong, dalang min kobong. Kobong. Sekali-kali kobong. Ojo. Ngene lho yo.
Sik to, sik to. Ya apa wi? Arek ngombe delok Oh, to. tak pikir gua Sik- arak emang. Sing di omah dikira aku sopir truk apa. Lah yo, Walah. sinden go galon. Ayo kuwi bentuk penghormatan. Penghormatan ya penghormatan mosok sinden ayu-ayu ngombene galon. Ayo malah Ya karek ngejok to yo. Oh, alah darane sopir truk. Inggih dalem. Menika wonten pamundutan lho, Mas. Ngene, Nggih. Mas, anu Mas Dodo. Nggih. Kan mriki juga spesialisnya anu tayub. Nggih, Nah. emang sipilisnya tayo. Spesial. Apa? Itu penyakit. Penyakit apa Sing piye kok? Kok sipilisis. Suka kok. Sing raja singa sapa? Dajo. Spesialis. Spesialis. Aku kok kleru to mengke. Boten. Spesialis tayo. Spesialis. Terus tayo. karepe Nah, Mas Sanjaya niki mengke gendinge Songo Kidul. Songo Nah, mungkin sing nembe kali Mbak Dwi, jenengan sing beksa kali Mbak Mano. Sik to, gak sida lintang Sik nggih. to, ceritane lintang asmara. Ya lintang Saiki kok. lintang asmara sik terus engko sing keri tayo. Tayo Nah, kok ngono ngono lho. ya wis. Dalang kok. Yo yu. Ngono lho, manut kok Ram ram. sampean ngalah. Wis kadung ngadeg kayak ngene. Sampean Oh, mau alah. Yo. Rong tau dilewok Bergonjak karo baji gitu lah. Mas. Ayo lewok, Mas. Nang Ti, ayo Ti, ayo Ti. di sapa? Iki jenenge sapa, Mas? Asmane sinten, Kula Mas? Sanjaya. Sanjayan, Awan. Awan. Dene bengi. Santi. Santi kok brengos. Aku di Endi Plus. Apike kuwi kok. Ayo, Mas. Kaya apa suara? Iki manis loh Mas Bringos iki. Mas, monggo Mas. Lho, Mas. Lintang. Rungokno wi. Manis. Kacak 50 nek ora brengos moh, Mak. Brengos iki manis. Ora sumbut karo brengos. Lah iya. Iki manis Mas. Jangan-jangan ini ganda. Kono nanti rapi. Ya aja ngono to, Mas, bature oke sok kono. Nggonku banterno ya, Mas. Mas, Mingke bantri, Mas. sing nggonku, Mas. Yo. Ayo, ayo. Siang pantara ratri. Mong eling manis sing ati. Setiaku bisa aduweni marang sang Yasolasmi. Pak Maiman terima kasih. Ibu Pipin terima kasih. Yang di sana boleh goyang. Yo. Selamat. Ala kadir, ala kadir. Siang pantara
setiaku bisa anduweni marang sang Yaswati. Wong ayu tresnamu kinarya tampa susah jroning Lintang asmara sampun, matur Sampun, nuwun Mas. Iki Reno, jare San. Rek neh mau. Oh, Ya, nggih. Margo kene kan jaluk anu Ayo. lho apa? Tayub. 8 apa ki Nih. 9 kidul. Niki wau Mas Oh, Dalang nggih. ngapunten, niki Nggih. wau ingkang sunat Mas sinten Faiz. Faiz. Mas Faiz Oh, nggih nggih. ngersake lagu. Kenapa, Mereka Mas? badhe minggat nderek mriki wong pengen ngerti Mas Dodo iki piye to asline iki wau rasan-rasan kali Nah, Bapak. ngono lho. Kali Pak Maiman. Mas ya Pak Faiz iki. Ya, guys. sini, Mas. Sini. Guys. Ya, kene iki sing sunat dadi men ngerti endi to sing Oh, saya sunat endi. iki ya Allah. Rene tak delok wis garing apa Eh. wone. Ah iki lho. Iki kan mengandung an sulfalin lamid. Ah, cah ganteng. Besok cita-citanya kalau besar mau jadi apa? Ganti. Aja. Ora Kok ora. iso aja ngono. Mau jadi dalang. Jadi apa, Mas? Iku lho, dadi dalan iki. Dalang ya dalan. Kano berarti niki wau sing mucuki jenengan. Oh nggih nggih. Jajal didik Mas, anu suluk. Suluk-suluk. Bumi goncang kanjeng langit klap-klap katon lir kincanging alis risang mawe gandrung sabarang kadulu ukir moya mayit saking das beliwur Rada tegang ning ra apa-apa tepuk tangan. luar biasa. Iki kaya ngene wis apik Mas mergo cek belajar. Belajar. Saking apike ngene iki Mas. Nah coba ayo le Dajal. Kok cempreng suaramu. Dajal padha iki. Sanjaya lho iki. Wong lanang kok deme. Lali. Dhek lali. Ngono ta. Aku kadung Ngono lho Mas. Ayo. aku kadung ingin lah kok ngono padha. Ora apa-apa. Engko dadi lembek-lembekan. Ayo. Ya ampun. Dajal, aja kalah karo cah cilik. Bumi goncang kanjeng lampu di kota. Alah. Ya lagu. langit bumi goncang-ganjing Ngono ta Mas? Iki tibake nganu apa ki Jawa jenenge Mas? Timuran. Hah? Jawa Timuran kaya. Suarane apik lho. Lah ganceng tak ya? Ayo Mas ya. Duh, wong kuwi mung cengkok gujangan kok. Lho. Bae mangkale guyangan. Jangan. Aja turut kono lho Mas. Terus Mas, jajal Mas. Aku gak apal kok. Gak apal. Oh iya wis apalmu Iya, wis. wis. Wis ayo bar ayo. Iya. Lah kok Anu, apa-apa kok ora Mas apal. Faiz nggih. Oh nggih ngersake lagu napa? Mumpung ketemu sama Pak Dodo, jarene rasa-rasa Jarimu, Pak Dodo. Pak Dodo piye bagus apa ora asline? Bagus. Bagus ndi Pak Dodo karo Mas Komet?
Loh, ning dilek. Iki ngono aja nesu, ngono ae lutung. Ndang nesu Ha iya, Mutung ya ngono lutung. Ndang nesu ndang mlaku rono ndenane nek dagelan nesu mulih diencloki bledek. Alah men celok tok ora nyamber. Muga-muga nyamber. Tak. Selentik. Dik Faiz pengen lagu apa le cah ganteng? Oh enggak cah gandeng. Iya Takok Pak Santiko to iki. Tekok le Santika. Apa senenganmu biasanya sing sampean senengi apa lagu? Apa? Tembangnya apa? Dalang sapa nyono? Kusuma Wijaya. Kusuma. Ketoke nom ning isine tuwek. Tuwa. Lagu anyar kok ya. Kusuma Wijaya Bocah-bocah iki. iki mumpung ana bocah-bocah. Ah, yuk sinten yang anggo pareng jumeneng Mas Dalang. Lah sing kae nggo apa? Lah iya. Napa? Napa? Sing kae nggo apa Mas Chandra? Niki mungkin nggih cethik geni. Mungkin malih nggih Mas nggih. Nggih monggo. Ya, Sanjaya, koyo matur kowe nuwun. San. Bocah kok lentur eram ya. Kok lentur Mas piye to? Anjaya. Ning ibate Alah kemayune. Kene tangane ya alah. Nek nguyuh ya lungguh. Ndahne kecewane Bapak. Iki nek nguyuh ya lungguh. Nek nguyuh ya lungguh. Ora salto. Salto. Nguyuh ya padha. Kayang yo. Nek nguyuh kayang ngene. Lah nek kene iki nguyuh lungguh kaya aku kesreh no. Lesreh kok dawa-dawa. Ayo sinten. Sing kepareng. Iki lho enek bocah 1 langsung 2 3 4 5 monggo. Nah, Jenengan cocok. pilih. Yuk, langsung monggo. dua iki lho Mas, iki lho Mas. Sinten? Kalih. Kale, oke. Bae sing Mbak dua iki lho. Kusuma Sing cilik Wijaya. karo sing gedhe iki lho. Ayo, Ayo Nduk, apa? ngateng Nduk. Mbak Sinta dan Mbak Cece, yuk. Kusuma Wijaya. Sing Yuk. kok Thailand iki lho. Kusuma Wijaya pelek pas itu to. Mriku lho Mas. Wo anu to Sing jin. ngorjen. Ya wis. yo. Monggo, Ayo Mbak. Nduk, ngadeg Oke. kaloro. Sing kok Kusuma Thailand Wijaya to? ayune, ya Allah. Pilok. Pilok. Pelok. Di bocah kok dipilok kuwi to. Pelok. Iya, ayune ya Allah. Ki jek cilik iki kok ya wis metu anune. Nyapok ya. Di video. Masih hafal mboten Mas Faiz hafal mboten? Mboten. Mas Dodo. Oh nggih mboten napa-napa. Bae wi ngitungi apa to Jek Mong? Anu, rempah-rempah. Badhe joget mboten? Ayo Joget. kuwi Oh nggih. koncone saletingmu ya Mboten, kuwi. mboten ampun gerak teman-teman nggih. Sukoco ya kuwi mah. Mungkin capek ya. Yo. Oke, mikir kekno Mas ben nyanyi Mas. Iki ya banci lho Mas. Ayo Mas monggo. Happy New Year. Iso aku. Ayo. Halo Mas. Mas. Mas Komet. Pripun? Bocah arep nyanyi tak kon golek lirik. Oh. Lirik golekno le. Gak duwe paketan jare. Walah ya ampun. Nek tak tukar kuotang. Kota. Kok nanggap ayang kok nanti paketan ya? Lho, ora sempat ngono lho Oh, karepe. Kuwi ngerti ya dhewe wis. ten jero mie tumpuk-tumpuk. Lho terus. Gula tumpuk-tumpuk. Lah nang guri ke apa Mas tumpuk-tumpuk? Anu kumban. Cedak jecing mau urung sempat anu. Kena ta le? Sapa sing Nek ora anu? is. Spot is sampean. Karo Kusuma Ewang ono Mbak Maya golek. Wijaya lirik. monggo, Mas. Ya wis ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya kembali bersama Ketika Bersama. Masih bersama Dalang Gaul. Mas Chandra. Goyang dong. Thank
Siap Mas Faiz matur nuwun. Ada satu lagu lagi nanti yang belum dilanjutkan di Goro-Goro. Siap. Satu lagu. Grojokan Gerajakan. Banyuwangi. Oke. Nah, Niki sing dereng langsung dua nggih, Mas. oke. Iki ada Mbak Maya dan Mbak Mbak Maya Dwi. dan Mbak Nah, Dwi. engko ibuke engko Goro-Goro.